Purnaming gekono dasaring mangsa katiga Imo ana wengi ring ujung antala senakarya wigena miwasining wana wreksa gung tinulu Samya bidal Senopati pengapit ngawengkon nggih Raden Trisirah Trikaya Trinetra kairing sagunging para prajurit araseksa patinggal reng patinggal ro samarga karya giris kang samyamulat nalika semana sinigek ingkang agira maksana ganti ingkang kamursita ora kaya kang ana pesanggrahan tratak bang sanggraning para wanara kawistara yen to ayem tentrem jroning panggalih.
Arantak Surya sumirat jagat wetan wis kapandhuk sunaring Raditya sorot abrit jene wungu biru nyang dadu sumeblak rampak kaya pinulas Nyuwang Sita Resmi wis manjengan cala yen ta Biswatata jalma kaya-kaya tan kawawa lamun angembarana cahyaning Hyang Areka rame swaraning sata sesautan binarung ucing peksi alit pating caruwit gumarenggeng satpa danging sep sarining puspita temah gambuh kelayan mintiring samirana midit mangilen bangkit angebahaken gegodhongan yang kekayon armeng-remeng jroning tenda lisah jarak sawetawis kang minangka pepadhanging pesanggran Tratakbang wewangunan pinayu mutha tinuwak wreksa kestuba paning setarining palwa ngarencang kencenge pinantek waja tumanceping bumi inggih ngriku sasanan wadya wanara balaning Sri Rama Wijaya ingkang nuju tungguk kemit dadya cucuking Ayudha lah sinten ta wau ingkang minangka gegunungane nenggih warangka ing Wakis Kendhor Kyanapati Jaya Anila manara dedeg cebol kepalang ules biru nyamber lilen Yuswa wis kapetang reda dasar sekti mandraguna turta lantip panggraitane mumpuni ing saneskara pramila pantes ta lamun pinarcaya minangka dados sepuhing para rewanda aja dupeh iku wujud prakosa nanging yekti dumati saking pujaning Sang Hyang Narada do inguni pramila sinung kaluwihan warni-warni Lenggahe Rasa Kyanapati jinajaran kelawan Senopati Agung satriya Kendari Sadaya satriya Kundalini Raden Hanuman Senggana Sang Prabancana putra Yanjane putra ya Gembong Mangliawan ingkang kepareng lenggah mungking ayun punika tawarnani satriya ing Bandayuda ingkang kekasih Raden Jayanggada Rewanda maksih muda tumarana gagah tur sembada ules jingga ngembang warawari Digdaya Siti Mahambara pilih tanding jayaning ajurit upama mangkono ugi tatan Rama Kadri Jayanggada punika atmadaning Swargresi Subali Brahmana linangkung sumambung pungkur para wadya wanara tanpa wicalan tinindhian dening kapianggeni Anala Arimenda Jembawan Sata Bali Barinata Cocak Rawun Jaya Saraba
Wos angratu Sugriwa Narpati mring sang prawi rana mangriyawan ing mangke papane kirap wis umadeg baris kang balawre kadi prahara gumura nuwun mangke to Wapatih Anila mumpung menika wonten wekdal ingkang prayogi bilih kepareng kula badhe nacokaken pemanggih wa. Iya nggih Jayanggada, panemu bab perkara apa? Inggih, babagan panggalihanipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Rama Wijaya menika. Kanjeng sinuwun eneng apa? Ngaten wa. Perang ageng ingkang kita ayati sakmangke menika menawi dipun talusur sumberipun harak namung perkawis Sri Rama Wijaya badhe ngrebat wangsul garwanipun inggih menika Dewi Rektian Warasinta. Ing mangka kula tasih henget durikalanipun Kakang Anoman dinuta dening Sri Rama Wijaya kinenak yenaken kawontenanipun Dewi Sinta. Nalika semanten upamiya Kakang Anoman kadhawan boyong kundur sang Dewi nggih boten rekaos. Nanging kenging menapa wa dene sinuwun Prabu boten perintah dhateng Kakang Anoman mekaten. Malah lajeng pilaur ngadani paprangan ingkang semanten agengipun. Kanthi pitumbas kurban Jwaraga tanpa wijalan. Wa kawontenan mekaten wau asring bingungaken manah kula lan para kadang-kadang rewanda sedaya. Dos pundi wa? Kula nyuwun dawuh. Oh, kuwi to nggih. Nggih wa. Ngene, Jayanggada. Pancen saklebatan aturmu mau kaya-kaya bener. Dene ngatasi mung ngrebut garwa siji wae teka Derewangi Tawurnyawa Anderpati. Mongko upama gelem mboyong tanpa pangorbanan Kakang Manoman biyen pancen bisa nindakake. Ragi ngaten Raden Anoman. Iya. Siwapati Anila pancen bener pangandikamu. Lah iki. Menika ingkang
kula dereng ndungkap kersanipun ingkang sinuwun wa. Mengkene nggih Jaya Anggoda. Sejatine bak ngrebut bali Gustimu Dewi Sinta saka tanganing Dasamuka mau mung dadi jalaran wae. Jalaran kados pundi? Sinuwun Prabu Rama iku panuksmaning Sang Hyang Wisnu. Mongko darmaning Wisnu mono ora liya kejaba memayu hayuning jagat kang sarta mbrasta angkara murka. Yen nyilih tetembungan cara kuna sinebut buron tali mangsa. Buron tali mangsa menika menapa? Buron tali mangsa kuwi yen ana manuk bidha nyamber kuthuk. Bidha mau kalebu buron tali mangsa, kudu disirnakake. Yen ana macan ngoyak-oyak kidang, macan kudu disirnakake sebab kalebu buron tali mangsa. Semono uga Dasamuka. Wis pirang-pirang lelakon minangka bukti nyata yen ta uripe mung tansah ngumbar hardaning karep kang tanpa mitung kasangsaraning liyan. Wong liya nandhang susah, lara utawa mati ora digagas, waton awake dhewe keturutan karepe. Lho kuwi nggih. Pambekane Dasamuka. Mula nadyan wujud menungsa tur narendra, dheweke tetep kagolong buron tali mangsa kang kudu sirna saka lumahing jagat iki. Lah, dene kang kejibah nyirnakake ya mung panjenengane Sri Rama Wijaya. Amarga Sang Prabu ketitisan Sang Hyang Wisnu dewaning kabahagyan. Mangga rumiyin wae. Mangga rumiyin. Ya piye? Kajawi nyidra Gusti kula Rekyan Sinta menapa wonten bukti-bukti sanes ingkang nelakaken angkara murkanipun Dasamuka. Lho, akeh nggih, akeh. Makaping-kaping tanduk Dursila kang ditindakake si Rahwana. Upaminipun lelampahan menapa? Rahwana kuwi karo sedulure lanang kang kapernah tuwa wae mentala mateni. Ya kuwi Narendra ing Lokapala Prabu Danapati. Apa kaya ngono kuwi patut? Mongko jalarane iku mung sepele, wedi yen kalah wibawa. Oh, mekaten. Iya. Banjur maneh nalika Dasamuka kepingin nggarwa Dewi Sukasalya ya Dewi Ragu, ya ibune Prabu Rama kuwi. Maka sang Dewi mau wis ginarwa dening pendhita muda ingkang peparap Areksi Arawat Maja. Ewadene saking drenging ati murka Maharsi Rawat Maja lan kang ngramane Dewi Sukasalya ya Narendra ing Ayodya Prabu Banaputra kabeh padha diperjaya kanthi sia-sia. Ora coba pikir. Tumindake Rahwana kaya ngono ku apa mantra-mantra yen menungsa dolarak ora. Sasat-satu kewan Jawantah. Nggih wae. Malah kalebu sedane Ramamu Swargersi Subali kae jalarane ya merga saka jaile Ratu Ngalengka kuwi. Lho. Nalaripun disundi. Mengkene. Bareng Dasamuka wis diwejang aji Pancasona dening wong atu Amresi Subali. Dheweke golek cara supaya gurune ndang mati. Pamriye dimen aja ana wong kang ngembari kadigdayane. Mula Kang Ramamu nuli didu karo pamanmu Sugriwa nganggo pawadan rebutan ibumu ya Dewi Tara kuwi. Banjur sinuwun Prabu Sugriwa minta sraya Prabu Rama. Resi Subali seda saka astane Sri Rama. Mengkono kabeh mau sejatine sumbere dardah ya mung saka Dasamuka kuwi. Welah keparat. Pedhus tenan Dasamuka yen ngono. Wah, toblas. Menawi ngaten sedanipun Kanjeng Rama Resi Subali menika gawe saking jailipun Dasamuka. Ya pancen mengkono. Mula nggih. Aja padha seling surup bab perkara paperangan iki. Iki dudu perang rebut putri, nanging perang suci. Peranging Sura lan Asura. Peranging satriya mrasta buron tali mangsa. Dadi upama aku kowe mati ana ing palagan iki, ora mati nista nanging mati utama. Patining kusuma bangsa kang ngrungkupi adil lan bebener.
dikra tancut tali wanda mangkah madyaning rananggana rananggana gawe gelar Gelarira wil paksa mangkrah urura sumagala Namit pasang kelan pati simal peting ilo-ilo. Duh, Yai Pati kula ingkang sowan. Tawas padang iki kaya cocak rawuh. Kawula nok dari. Ene apa? Ngaturaken kauningan. Wedha dinten menika ngalengka ngedali Senopati. Ngalengka ngetoni Senopati. Beli. Sapa kang jumeneng dadi Senopati? Putra Ngalengka ketiganipun inggih menika Raden Trisirah Trikaya Trinetra keparap dudu karepe dhewe bos urip peranan Ngalengka. Raden Anoman tuwin Jayanggoda lan kabeh para kadang wanara. Apa? Wapati Anila, wonten dawuh, wonten dawuh Yai Pati. Arene wis cetha Ngalengka ngetoni Senopati. Mangsa Budhuwa. Jayanggoda kudu bakal murba. Mewah jengandika Raden Anoman. Ya, wa. Aja melu cawe-cawe mung tak rampungane dhewe lenggah ingkang prayogi.
anggro sumbar lindhu bumi gunjing kumalutuk kuntur katuk umop kang doloniti lumembak penyu kumambang dudu karepe dhewe bawas padake ana wanara kulesi abang berkadak ora panggring iki Jayanggada nalika semana sing mari nyidra agemeng makutha Kanjeng Prabu ing Alengka ora tedhing aling-aling dasar mengkono. Kowe sapa? Aku putra Kalengka kekasih Raden Trisirah. Aja kowe sing mapakake kridaku Jayanggada. Ayo, ndi Prabu Rama Wijaya jejuwinge batange. Terus malaning rat gelag-gelahing bawana sukertaning muwi panuksmaning jajilanat. Ora susah dadak kowe nyumbari kelawan Gustiku. Jayanggada wae. Ora bakal bisa nandingi kridaku sugih kendel Bondowani. Kepara karsa. Olehna pandurat candak remet ati kelawaring pengepek-epek.
Prayanggata. Suwene bobotmu. Aja bobot karepe suhayo. Arep bali yo pak. Tiban kataku aku engklek. Sotakon dosa. Suramrata Jayamrata. Mangsa njaluk banyu kowe Trisira. Ora kelakon sigar merapat siramak sembah dramamu. Ayo, wong Alengka. Waspadakno Trisira temekaning pati. Anoman keparangarsa Wah sirama juwa
Raden Kri kaya putra henga wengko aji prajurit Surasakti tau tate tanjeng lah age sira senggana tan urung mekeng pati wasta kene marakaning pati nira para ngarsa kanjeng atiku. Anu Mas. Iki tandemu Raden Trikaya. Aja sumbar mangko tanding. Ayo. Yen panjenengan sedhi urip Anoman tanding iblis lanat mati dening aku. Iki calok amu kowe. Mati kowe. ngawura-wura antengaraning ajurit
gong maguru gongso tetekaya butula wara panjriting purangga esti amuk-amuk Suramrata Jayamrata ayo Trikaya ginora sepira kadik dayanu andhek puna tumu sumbar-sumbar pamer-pamer kelongkang-kelongkong palaran sinom api-api suarane gigit kuping meraklakon temkaning pati derajat apa wong Alengka Trikaya mati ayo sapa mbenane Parat kethek putih Hanoman iki ya kowe sapa kala Wirupaksa aja kirang-kirang kumuyu olehna pandulmu gigit sing pengapit ilang nyawamu Hey! Nyaru-nyaru wuwus buta ora didedek ngrekon wong Bandayuda ayo mangsa kuwatone nandhingi kridane Si Hanoman ora kelakon ilang nyawamu ayo para buta Ngalengka aja maju icin maju bar yen panjang wis bosen urip legane ati
Raden Senggana mangrempak para yaksa ing alengka kang mahewu-hewu tumpes tapis tanpa tabet lebur tumpur warata bumi para yaksa ngalengka tanding kelawan Senggana. Baskara kalingan mega remurmu sorotetan padang. Yen Tarinasa kaya bela marang sungkawaning galih. Anenggih Sang Dyayu Dewi Keswani garwa Sang Kumbakarna ingkang wis petawis candra tinilar Tapanindra wonten sukuning Gunung Gohkarna. Mula kawestingal Kagra Pusika Sang Dyayu Dewi Keswani labet dina mrihatosaken ingkang raka nenggi Sang Kumbakarna. Kocap nedhenge mangkono. Kedadak Saruprapadira Sang Kumbakarna ingkang katemben kondur saking nagri Ngalengka mangkono gupuh denira amandhange kondura ingkang raka.
timbang popong pratebang rara yungan long kadung tumelung manglung kati yuping maruta mondo manggut-manggut asri yenti karya sengsem kang tumingal Raden Sarawa Patuko Raden Kumbakarna ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mugi konjuk Raden Nimas garwaning pun Kakang Wengayu Kiswani iya banget panarimaning pun Kakang Dinisraya yang ngaturake pangabekti ora liwat Budiastutining pun Kakang Baitumuli Tampanana Kiswani kawula nuwun Raden Gurawalaning pamundi kula paring pangestu Patuko Raden Kumbakarna saengga jimat paripi bingahing manah kula tanpa pami Raden dene sak sampunipun Patuko Raden Kumbakarna mudhar saking samadhi rikala semanten Patuko tarak Bratanendra wonten sukuning Gunung Gohkarna keparenga ingkang garwa cumadong dawuh menapa sampun nampi sasmitaning Bathara Raden Yayi Kiswani andadekna sumurupmu Yayi nalika pun Kakang Tarak Bratanendrana sukuning Gunung Gohkarna yektinipun Kakang durung antuk sasmita kedadak nalika sumanapun Kakang diwungu sarana peksa dene Pulunamu Sindrajit